Bismillahirrahmanirrahim. JR. Iya, iya ya, Kang. Lagi mau sedurunge anu ka majikan duweni ucap JR. Ucap apa, JR, Kang? Ucap e lamun waktu ngarak ora udan, ya miya arepan kawuran JR ku her. Iza dengar JR. Wis ana beras kuninge duite wis ana. Wis. Dadi ucapan sing mau diucapaken majikan keluarga besar Bapak Wano wis ora duwe utang ya her ya. Ana pribasane sekar kentar sekar kentir. Sekar. Kentar kegawane angin, kentir kegawane banyu. Bapak lukar bedal luar. Iya wis. Iya, manusia ora duwe utang. Ora. Iya, aja nagi-nagi ning dalan, aja nagi-nagi ning perempatan JR ya. Nagi.